sekiranya kini ngendi? Sembah nuwun kadang-kadang campur sari garangan elit community. Ya Allah Mas. Monggo saudara. Ayo yo. Asik. Spesial kagem keluarga besar bakso bismillah. Monggo sarang-sarang. Bakso. Nggih, jenengan aja maringi kula tampi, Pak, Jumat berkah. Penglaris. Nggih, alhamdulillah ya Allah. Laris, Mas. Penglaris mugi-mugi kancane akeh ya, Mas ya. Aja semalang
Monggo rencang-rencang digayangaken iki. Lah nggih, napa tesih ngopi, Pak? Tesih mimi teng wingking. Niki juragan-juragan king pundi niki, Pak? Jatiyoso, nggih. Mas John, Mas Gendut, mengke kula tenggo teng mriki nggih. Lah nggih, absen setunggal-setunggal. Mas Gendut. Mas. Pak tanduk malih napa mboten? Lanjut. Napa? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan, oke. Niki parkir mboten? Napa mangke? Kloter kedua, oke. Mas Gendut, parkir riyen. Siap, aja semalam. kloter kedua. Nggih. Tasih kathah kok ya. Jalur jeruk. Iki tekan ngendi? Oh, aja ya. Aja lali pawanengku. Mugi-mugi jenengan sehat selalu, panjang yuswa, nggih rezekine tambah lancar. Ayo Mas Monggo. Mulane tak baturi ngadeg sur, ayo sur. Heeh. Yo. Ayo bosoka. Monggo Pak. Sajake kepingin joget e. Ya ayo. Ayo bos. Ora apa-apa.
kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang Ini tarik wangi jenenge bekas moro biyen kae kanggo andum tresno tanpa bantal tanpa kloso abot-abote ke taman asmara Bubuk kari nyimpan mati Wiwit piye Tumeka saiki Bubuk kari kebak cerita Tengah wangi Kanti gagan rino Ibu izin nggih Bu Wah, istri solekah iki. Lah yo masih nyawer ibuke nyuting ngene iki patut dicontoh. Lah iya. Sama yang baik. Ayo Pak De. Cadatan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa marga Kene sing kuat nek nampani aku. Ayo Bos. Iya, abot ora? ayo Jalan terima kasih banyak Bosku. Langsung saking udah capek megangnya katanya. Oke, masih bersama Karangan Elit. Luput pokoknya tenan. Terus Ngene angel iki iki. nek CEO wis kesel nyakel duit ngene iki. Yen liwat aku kelingan. Aku Mas Soto Loyo, ayo. Yen panggolere. Neng cakak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang Dereng jenenge bubuk asmara biyen kae Saya kira apa lho, Bos? tresno tanpa bantal tanpa kloso bote ke taman asmara bubuk kari nyimpan mati cadatan sajroning ati jatang luntur saya merati aku kowe dadi karo Matur sembarang Ada Pak nih, Ade, Mas. Bosku. Nggih. CEO-ku emang Iki lagune beda. apa, Bos? Kesae penakan kes. Ya wis dana ora apa-apa dana. Wasik bersama dengan Ayo Karangan Elit Indonesia. Yo. Yo. Wonogiri. Ayo Bos. Lampung Timur tenang. Kesae ora apa-apa lho Mas ki lho. Ayo kene. Manjo Baijan yang ra kerja ora jajan. Nangis sajroning atiku. Ayo Bos Edi. Aliko sliramu ninggal aku opo
Sembanowo. Terima kasih Bos Edi. Sambat karo sapa. Monggo diajeng. Tak suwon rino Monggo iki. Jarangan jarang ejar sendiri jarangan jarane Tumpak. taun nono windonono tak enteni bojo ing tresno balung angka bebasane katon katon sliramu wae Bos Arju. Piye iki? Ojo lali pawaliku. Garangan elit. Bos Arju. Iya. Sampai bawah. Esek-esek. Iya. Demi unger. nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku Ayo Bos Edi. apa sliramu ra rasa aku kudu sambat karo sapa Tak suwon rino lan Bos Edi. Joget dulu Bos Edi. Garangan. jarane jarane jarangan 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 taun nono tak enteni bojo ing tresno balung angka bebasane katon katon sliramu Bos Edi dilajengen apa malih? Oh, sampun. Berarti oke, terima kasih banyak Bos Edi. Ojo lali pawaliku. Nggih, matur suwun. Matur Sembanowo. Nggih, matur Sembanowo. Kembali ke habitat. Yo. Tos.
Spesial Pak Joko, Pak Kino. Monggo Pak. Yuk. Luwe becik Pak no timbang pepisahan kenyokan Sulistyo tare wangi samudana marang kulawarga karwolan peputra. Monggo jumeneng liwat incanging malis ru kadurung landang rasane Panggendong kemana-mana nadyan muslingsir yasaku aku isih mampu ngladeni solahmu mongko kowe betan gunung nadyan gunung kajuga anyrimpung monggo jumeneng Pake goyang sik jiwa ragaku kok urung kahormatan mamprung rogo kadya pincung. Oke, among tamu niki. Oh niki. Oh, Anjir. Wah, disangoni buke nggih nyawer niku. Urip Bu Linda, ana asik. kota gedhe awita pokoke omah masai sini awi apa wae nadyan sesideman mesti Sapa? Spesial Pak Joko, Bu Linda. tarik yo. Yo, tarik Pade. Matur nuwun. Hebat no timbang pepisahan Rejasta Lestyo rewangi samudana murang keluarga ayo putra Liwat incanging alis rasane hatiku nadyan wis lingsir yasaku aku isih mampu ngladeni kisolahmu ayo goyang mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung tarik jiwa ragaku kurung kahormatan nanggung apa kadya bingung hae lanjutnya napa malih niki tanduke napa lagune napa malih Asmoro nggih. Ae. Sri Huning napa gubuk Asmoro? wis ket mau gubuk asmara Oh, Mas urip ana kota gedhe awit omas tak gendong kemana-mana mesti kas
bubar tamu kepriye wertine Pak Gino Penak pinok dah. bongkar polo kependhet niki petis manis. Lo jonggrang. Oh, roro jonggrang. Petis. Lola. Hati tansah enteni Mas Arju, Roro Jonggrang. Bandung. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora moga yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe ati wanita boyongan kowe wanita sing hebat ora ngerti yen Bandung lanang jagat mutra aku ing kamar wayo aku ngerti Jonggrang kowe pancen wayu tenan. Terima kasih. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan.
saya ketal panyuwunmu engko sampun Pak De matur sembah nuwun.